Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gimana? Yo, sehat, alhamdulillah. Ya, terus Engko bar becuk saka kene ya. ya, ya, Iki sing pabrik. wis lah. Yo, Sehat-sehat. ono suarane mesti. Eh, Iya. wis sehat-sehat sama Amin. apa? Sering bertemu ya mana? Yo. Kalau sering naik ya, Iya, iya. aku tak gawean sih ya mah. Yo, sayang. Ya, engkau ngebereneh ya. Yo. Aku sayang mama. Ah, Yo, aku ya sayang ya. sayang. Iya. Heeh. Heeh.